sate iki. Iki. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam. Untuk kegiatan hari ini mau berkunjung ke kebun temak. Nang kebune konco. Suasananya mendung, daripada diem di rumah, tidak ada kegiatan, cari udara di perkebunan ini konco. Dimanapun Anda berada, ini liwat apa yo, liwat kebun nih tetangga lah. Semoga Anda tidak bingung, saya sendiri juga tidak bingung. Jalan ini menggok-menggok, tapi jalan ini lumayan penak. Jalan sudah dicor, tidak berlumpur jalannya, walaupun ke kebun ini yo akeh witi mangga sih, tapi yo nek tonggo tak melok duwe ngambung liwat iki. Gimana darmu gono wong iki sing kasih dituju iki. Nono yo meneng di pondoke kono kok. Lumayan enak saudara, jalannya ini tidak berlumpur. Nah, ini angin ini, angin. Kemarin ada angin puting beliung saudara. Yo, alhamdulillah enggak banyak kerusakan. Ini namanya apa itu, gumuk. Kata orang sini itu wilayah gumuk. Apa artinya gumuk? Oh iya, gumuk sari. Kayak ngono lah. Wow, asik nih dolanan kebun-kebun ini, asik, seneng. Wah tuh iki akeh ngruk ya iki dolan apa gedangane roboh ini. Ya nemen angin ini ya yo. Tapi apa kerusakannya tidak begitu parah. Oh ini ada copo sih. Itu tang ramin dan sabar. Wakeh rek angin. Ini iki lek gumuk iki nemen rek. Akeh anu ndak apa-apa kebun sampean terangin wingi. Iku berungkat tuh, kabeh. Berungkat. Aduh. Lirin. Iki berungkat iku. Iku apa? Gedang-gedang. Dek sampean ndak nemen? Dek sampean. Pengon rong wet. Oh. Gedange sing akeh ngerobo. Lah ya iku. Gladak nek kono ya akeh ngerobo ndek lor iku gladak. Lah, temenan gladak akeh ngerobo men. Ya, dak robo rek liwat. Ya pinter sampean. Ya diliwati. Yo berarti sampean cerdas nih kono. Nek diliwati rek dak robo. Wis ya aku nang anu ketok ono dodi nang kebone. Ana ora iki. Oh ya. Oke ya. Punya buruk rene. Oh ya mari mangan sampean. Oh. Kamune di kotak. Oh ya wis. Ayo kami ai. Yo. Waduh temenan iki lho, klopo-klopo tuh nemen rek. Nemen saudara angin puting beliung kemarin tuh. Apa? Hah? Iki waduh. Rubuh anu apa? Apa iku klopo, wite klopo rubuh. Oh, kapulogone iki dipedoli iki wis. Oh iki. Aduh rek, kapulogone dipedoli. Lah ono kanca rek, waduh ditandangi nang angin. Iki jenenge angin, angin puting beliung iku jawane jarene iku pentil muter. Ono anu Pak Bos iki kono. Wah, ndak ana ki ngrobo. Oh. Oleh sakmono iku.
Duh, mas sama enggak apa-apa anu kena angin ini. Apa? Mosok anu lho. Rumahku mana? Rumahku tua. Duh, masih di omah yang ngono. Bukan rumahku ya. Wah, wingi ngubran jenenge. Haji iku lah. Piro? Timo iku gelas becero to. Haji. Umahe aku. Tuh, lah iya jenenge wis. Tak sendak nang ngene sik jane ndak apa? Tuh nemen cek ndek anu ndek kene. Iku kok dibedoli kamu lagone anu kecik yo. Oh. Ayo. Menanangin ini. Udah ngembong. Udah ngembong. Iya. Ini saya katakan beri mana ya, Mek? Ya, iya nek mobil. Modok anu apa itu? Negara Indonesia apa dek kene men? Oh, Indonesia. Nah, ini. Oh, ini roboh. Iki, dan isi 6 roboh. Iki emang tuwe anu, Cak. Lumayan iki wis. Iya, tapi timbangane anu nembong. Oh, di sebelah ae wis. Iya. Aduh, ditandangi rek. Ditandangi. Hah? Lah ya iku. Mudhun ae. Iki jenenge wis angin. Angine aduh pondoke iku. Sak kene rek pondoke rek, ndelok sik. Iki pondoke iki. Kena angin puting beliung wingi. Pondoke rusak. Kena pentil muter. Pentile muter wingi. Wingi jam piro wingi yo? Angin itu sekitar jam 3 yo. Hah? Oh, bedog yo. Oh, berarti anginnya arah mrene yo, arah nang apa yo? Arah nang Nah, iku. Berarti arah nang apa yo? Selatan. Bone iki ombo. Bone iki yo nek 2 hektar ono iki masih dalam tahap apa yo? Wong iki katik yo open, Mas Dodi iki open. Nah, perawatan biyen ndak ngene iki wis ketok kebon iki. Ono 2 hektar iki lho iku. Entek iku tandangi. Delok dulu ayo. Delok sik. Wong iki open iki kayak rabuk-rabuk iki. Kemarin modul nak wong. Aduh, rek. Delok kemarin opo rek ngono. Delok anune. Halo, marine sik delok keadaan. Delok keadaan terak angin. Delok keadaan terak angin. Lah ya iku, ngono. Marine mrono tutungan rokok sik delok suasanane, Dik. Oh iya, iya. Aduh, rek. Lemu kopine, Mas. Kopine sulamane lemu. Lah iku. Di kono ndak pati nemen angin sing di kono. Kok sapa iku? Wan. Apa bolai? Apik pemandangane. Iki petine matek iki. Kayak oh ndak ndogoli petine. Ayo. Iku apa? Pring.
Pringe kok entek kok terangin. Buru ah doyong-doyong. Mas jadi oh iya. Iki pakai PT ya. Iya ndak apa-apa. Kulupe ndono saiki ndek kene. Mbek kate golek kulup amprung jane aku. Tapi kulupe kok ndak ono. Aduh jebol iki. Iki iso jebol sih. Kayu pete iki. Iki. Oh ngono aku inginane sampe tak celuk, ndak krungu nggo graji. Yo ngarep kayu. Tapi kan sik durung angin yo. Oh, lagi sampai jebol iki berarti anginnya nemen. Oh iya, tenang aja sih. Iki wonge sik lagi rehat saudara. Yo kabeh oh, lek sepatuan kaya apa? Campur ndak sepatuan. Enggak. Nah iki aslinya nih Dano yo. Dirubuno angin iki. Dirubuno angin, cengket telu sing kate tak tok, dirubuno pisan. Sing iki Mas, sing pete sing dogoli sing jari garing yo. Ndak apa-apa. Ngarepe pondok mari mau satu tuh iki, tutuk kene iki. Sing garing yo? Oh, tutuk kene iki. Aduh. Paru-paru kok. Enggak kata menurut iki Bu. Kan 80-an le. Lah ya iku. Anu. Jawane kan pendil muter, nih puting beliung kan pendil muter, Mas. Muter. Tuh di Pak iki. Apa? Nek di sing asli nek sing anu iku kan pendil muter. Nek itu di Pak. Apa? Pendil mumet. Aduh. Aku kawit merono ya mulai rame ndek kono. Tak delok. Aduh lho kok akeh ngeroboh, kontrol ono klopo sik enom iku mau roboh yo. Terus iku kapologene sapa sing di anu jebol iku? Maya. Loh, ndak mana-mana. Yo nek karepe maneman cuma wonge kepengin nandur kopi ruane. Oh, ngono ah. Jadi anu sampean nandur kopi malah ini ndak apa-apa lah. Inspirasi. Iki sampean nggih graji esek apa senso? Iya iki kita kon disenso ae. Oh iya. Esek iki apa? Ndak didadekno dhuwit ya? Tak dadan duwe yo. Iya lah, dadan dhuwit. Tapi ngene, Mas. Nek mamane akeh duwike ndak usah. Tahu bengi-bengi ngono le. Dari cilik-cilik ndolek baban ten Ono WA, kok ono telepon. Ara jenenge iki omong tuwek tunggal ngene. Sesuk nang Majang ya, terus sik aja disilah. Nah, Sesuk nang Majang ya, jam 7. Iya. Ndak perlu dipindoni wis. Sik, iku karepe sampean bener, Mas, nek ngono iku. Iku biasae wong disiplin sing ngomong ngono ku. Dudu ngono nek karepe sampean iki bener. Jenenge awak ndek kono iku ono tulisane mek Jare sapa? Mek memakili kan. Salah, Pak DPI lho tak ngomongin unyang sampean. Kan memakili kan ndek kono. Mewakili. Aku ndak salah. Bener. Delok datane. Lah setelah ono anjuran teko kono Pak Dodi, ini sudah kan kelompok sampean. Ini yang ndak hadir sudah diganti saja yang mau hadir. Oh, ngono ah. Ngono. Makili terus programnya wakil le. Wingi ku. Loh,